Pedagingan gending apa neh ngono kuwi ndenden. Dagelan kok ora ngerti gending piye kok. Wah aku rong lahir kok ya. Gending cetha ngono kok sairing ngono kok. Apa sing dule? Ora kuat. Hah? Ora kuat. Wis ora kuat iki. Lah piye? Lah tembange mangko ya ngono iki kok ya. Masih alhamdulillah. Nggih, Wah, alhamdulillah Kang. Lagi melek aku gak sadar ya jebule iki mang wong tak kira jamur rek. Iki piye to iki ibu-ibu sing cantik-cantik ana ning kanan kene mbok darani jamur. Lah aku lagi tangi yo. Aku lagi munggah joget dirasani karo ibu-ibu mbak-mbak sing ayu lho. Mosok. Kowe ngerti nek ngrasani apa ora? Ngrasane piye? Lho dagelane sing wis sing kancil lak sing dhuwur ta. Aku dirasani karo mbak-mbak sing cantik-cantik. Nek ngrasani piye? Kulo dagelan sing Wisnu Kancil tak sawang kok kanan panggung kaya Arya Saloka. Iya. Arya selokan diapuramu. Aku mah ngono sing ngrasani ora. Heh? Aku. Ana. Ora kaya sing lemu kae lho, temon. Mosok nek omong lemu. Iya tenan dirasani. Beda karo sing cilik bagus ngono. Nek sing lemu ngono kaya tager plontang. Apa? Matur nuwun. Lho didarani kok matur nuwun iki piye Apa wong iki kudune sabar. Heeh. Arep piye wae darane dilokno piye kudune sabar. Alhamdulillah aku semangat Mas Temon. Aku yo iya nyatane welah Ditunggoni pacarku semangat aku. dine. Iki apa semende godhong ya apa sing jongos? Pacarku Ayo ulah. Lah kowe dimelat-melati lho, Cek. Iki kok ya alhamdulillah wa syukurillah bilar tribudaya bisa sowan wonten laladan bitingan sowan wonten kajatipun Bapak ingkang Hamengku Gati Mas. Alhamdulillah kowe ngerti apa ora? Iki ngono besane kok adoh Saka ngendi? sangka endi mau ya? Papua. Endi mau? Tenan po. Papua Sorong Papua. Papua endi mau ya? Nek ngomong kok ya Papua. Pokoke Papua. Nah, iki lho, Saka ora mudeng Papua basa Jawa kowe. Mulane ra ketang piye kudu iso basa Indonesia. Wong kono iki gen mudeng. ngono. Lah iya, tapi janjane gampang nek perkara basa Indonesia iki. Ini Duh, angger biasane nek Jawa ki A, nek Indonesia ki A. Contone nek wong Jawa mata. Nek wong Indonesia mata. nah, iya ngono kok ngerti ngono nek cara wong Jawa meja. Ning Jawa Indonesia ya meja. Nah, ngerti no. Cara Jawane iki jendela. Nek apa iki cara bahasa Indonesia ya jendelan. Nah, ngerti ngono mulane kudu paham basa Jawa karo basa Indonesia. Berarti kudu iso. Kudu iso. Aku takok karo kowe apa kowe ya pinter bahasa Indonesia, Mas? Pinter no. Aku sing bahasa aku sing basa Jawa, kowe sing bahasa Indonesia. Ya malah gampang. Iya. Pamane nek lunga ki bahasa Indonesiane apa, Dik? Lunga iki pergi. Lah nek Teko iki datang. lah nek bojo Iku karek lanang apa wedok? nah nek wedok Istri. bojoku dhuwur Istri saya tinggi. lah kowe kok betah kawin kok tinggi apa ning donya iki kira-kira wis kentakan wong wedok tinggi kok mbok rabeni kok mbok kawin Maksudnya piye lho? Lho, aku bahasa Jawane lunga ki sing bahasa Indonesia. Ya. Lunga bahasa Indonesiane apa, Dik? Lunga iki pergi. Lah nek teko Tekoi datang. lah nek bojo Bojo ki nek wong lanang karo wong wedok istri. bojoku dhuwur. Istri saya tinggi. Lah iya kuwi kok betah ngono lho. Apa ning donya iki wis kentakan wong wedok kawin kok tinggi. Lah nek kumpul bareng kelonan ning jero kamar cekot ditinggal cekit ngono lho. Sik. Lah kemeng lho. Oh iya. Istri saya tinggi. Hah, nek ngono tak teko aku. Apa? Basa Jawa karo basa Indonesia kudu paham. Iya. Kowe sing marahi aku kok malah aku mbok blowok iki piye? Ayo. Umpamane kok basa Indonesiane
bojoku lunga. Apa? Bojoku lunga. Nah, Aku bahasa Indonesia apa wis bahasa Indonesia. Jawa? Bojoku pergi. Iya. Pak pinter Iya. anjir meniti Lele. kok ndas. Bojoku pergi. Iya. Bojoku teko. Bojoku datang. Iya, iya. Lah alah goblok. Bojoku dhuwur. Istri saya tidak pendek. Loh, Tapi ora tinggi. Istri saya tidak pendek tapi ora tinggi. Kok ngeyel aku. ngono. Teh, nek dhuwur basa Indonesiane tinggi. Tidak pendek. Telek. Mangkel aku. Iki kok ya seneng iku lho. Goting aku kowe iki ya usah. Iki ora paham apa kowe. Apa? Iki ngono sing dadi mantan TNI AD. Wih. Iki aja mlete kowe karo Mas Asrul. Mas Asrul, Arsul. Arul. Mas Arul jeneng mbok laleh. Lali ya apa salah wong lali Mas Arul. Mas Arul. Iki ngono TNI AD. Tentara Nasional Indonesia. Ya. Angkatan Darat. Wih. Oh, aja macem-macem ngomong sakmono kene ora hati-hati dibedil diasem kowe. Mulane omongan kudu sing waspada. Aja sembrono anggere mengoe. Dongakno mantene. Dongakno, Dik. Gak wani aku. Gini ya. Moh. Luntungakno manten nek rawani ya. Alah aku tau ndongakno wonge kleru kowe. Ade sok kleru. Loh, alah. Aku esuk mulai ngetoprak iki lho gara-garane. Kentekan bensin. Gini ya. Ya nuntun sepeda motor ning tengah alas kono petukan wong aku. Terus Nganggo sepeda hontel. Ditakoki, "Mas kenging napa?" Kentekan bensin kok. Pak. iya, Aku. terus. Ya wis ah, enteni kene. Enten apa, Pak? Mas aku ape dibegal aku. Iya. Jebule njupukno bensin nukokno bensin aku. Gini ya. Seneng aku no. Ditukokno bensin karo wong sing gak kenal. Aku yo matur sembah nuwun yo Pak. Alhamdulillah sampean kersa nulung aku ngono. Iya. Muga-muga wae besok sampean iso dadi lurah ngono. Ape diantem watu aku. Lho, ya apik no Mas. Sampean ndongakno wong dadi lurah ki termasuke apik lho kok apik diantem. Apik piye kowe iki yo iso Dadi lurah lho, Dik. kono camat iki. Alah. Mbok dongakno lurah ya medhun pangkate. Sing ngerti ya sapa mulane aku ndongakno kapukno, ndongakno kowe. Didongakno temanten Sarimbit, Mas Sahrul. Ha. Mugi anggone nyanding bale wisma sing nyanding bebrayaning dina iki dadosa temanten sing bisa nyandang waringin nyandang agung. Amin. Temanten sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi tansah baku kukuh tresnane enggal diparingi putra wayah lan soleh. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa Kang Mas ketemu kalian dulur-dulur bitingan kabeh sehat sedaya Bu nggih. Alhamdulillah barokah Allah luar biasa ibuku cantik-cantik wonten ing kanan panggung ya Allah. Ala gayane tangane ngene. Lah padune yo ngene lho. Wong wedok iki ngrayune mbalet lho. Ngene lho Dik, kowe ora ngerti piye. Sore iki dina kerawan bintang film ning gone SCTV. Masa Kowe ndak ra roh piye? Sindi? Iki lho mbake sing diputer jam 4 sore. Sapa jenenge? Gobloke sing dadi Siva bojone Dapri ku lho. Walah, alah. Aku ora mudeng tipiku bobrok kok. Ya Ngomongi ngono. Allah, TV-mu ku bobrok. Iya. Nek TV bobrok iku mulak ndelok TV ku ah. Lho, TV ku papat tebar disamber bledek rusak kabeh. Lah kok ndelok apane Lho kok? iku giaret kok ngono. Rumangsamu kok ya. Aku ning kene mang bingung aku. Perkarane Aku kok mbloro mang kene wetengku rada lesu ah. Karepku ape golek mangan lontong. Lah terus Wedi terus ra sida. lha nek wedi Perkara ana tulisan. rasangu kowe. Ora perkara rasangu, perkara ana tulisan wedi aku. Tulisane apa? Wetengku lesu ape golek mangan lontong delalah ning guri ana tulisane yo. Lontong 100 meter. Aku terus bingung ra sida mangan aku. Lah aku mbayangno lho Dik, lontong 100 meter nek mangan polahe piye aku. Kowe ketoke ganteng.
Ketoke kowe iki ganteng. Lho kene. Koplakmi lho. Lontong 100 meter iki carane mangan piye goblokem iku lho. Wah, yo padha karo aku mau nek ngono. Apa? Wah, aku ape tuku gorengan yo ora sida. Kene wae. Lah kene iki bakule ketoke ayu. Isih enom. Karepku tuku gorengane nek menawa enak. Iya. Lah terus Jebule gorengan bosok. ana gorengane gosok. Lah aku tak takoni to. Mbak, Mbak sing ayu aku ini. Iya. Niku gorengane pinten? Kono jawab. Iya. 2003, Mas. Lah saiki 2000 piro? Saiki 2023. 20 tahun lho. Lagi didol. Rong. Maksudnya ngene lho, Mas. Moh aku. Ageh aku wis gah. Ngene lho. Lah moh Men parmen. Iki kok. Ngomong. Maksudnya gorengan 2000 oleh 3 ngono. Heh. Gorengan 2000 oleh 3. Lho ra kondone ngono iki. 2003 iki ngomongi. 2003. Bakule isih. Bisa ya? Goreng engko dudohna aku ya. Mbok pek bojo. Ora. Aduane mangkel aku. Lah ya padha karo kowe lontong 100 meter iki jarake. Ayo. Aja kakek ngomong, Mas. Ndak. Mundak koyo ndek sore. Mari ndek sore iku terus dodol blak-blak. Kira kowe reson. Ayo. Pilih niki wae wonten pamundutan saking ibu sing cantik-cantik nuansa nyampur sari, Mas. Apa? Wonten Wisatresna. Sapa sing njaluk kuwi sapa? Sapa? Ya Allah. Iki lho, sing njaluk kowe gak percaya. Pacarku sing iso ruwet iki lho, sing gawa manggo tuwaplak kabeh mang dicincang-cincing ae ya. Bu, ampun teng mriku nek ditutup kala jengking. Iki kok ya Polis. Mas, satunggal tetembangan nuansa nyampur sari. Oh, nyampur sari. Ah, iso. Ora umum tenane. Ya wis sing isor diaturi mboten napa-napa. Nggih. Oh, nggih. Tukang ngerjene ning ndi? Tukang ngerjene anu Mas, infeksi. Oh, alah. Diaturke sing penak, Mas. Nggih. Nganggo gamelan. Wah, sing gamelan lah ya oke no, Iya. siap no. Cewek gaul. Cewek gaul diputer. Wong kene wis gaul-gaul kabeh, mulane ayo padha diweni njumbuhno karo kahanan nek warga Mbitingan kene ceweke do gaul. Nggih. Derek Kartoyo Nggih. ugi kerja bareng LST Audio Ang. AJM Production aja lali. Ya. Ya, ganti minyak sepine swasana. Kang regingaken asana. Iya. Lah engko nek aku kakek ngomong kesuwen. Salaman nek ngomong dhewe-dhewe. Yo. Halo. Yo. Iya. Loh, teko wonge. Aku sing ndang tenangan. Ibarat kembang kowe isih wangi, ibarat tebu kowe pancen legi, akeh tawon kang padha nyedaki nyesep sarine kembang melati budal esok muliye mesti sore rambute abang ditato alise sing gandengi saben dina sithik gonta ganti pacare ana selawe cewek gaun yen guyu untune ingsun saya pantes yen nganggo rok sak dengkul cewek gaul ngisor dhuwur kabeh gaul yen lumaku bokonge mendul
manto sapa wong ngede sing ora tlegukan nyawang bokong bodine kaya dandang tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecak mata nganggo gong lah penak yo. Iso. Dung dung. Dung. Wih ora nganggo gong ya kepenak. Iki mau gendinge cewek gaul. Iya. Cewek gaul. Cewek gaul orek-orek. Orek-orek. Mbok pilih saking ibu sing cantik mriki wonten sunan monggo kasumanggahaken. Podang kuning. Sing ngomong sapa? Lali janjine ngono. Tenan ya iki pamundutan saking Yudarsini. Darsini untung suwek ngono. Kayak jeneng wong anggrae kowe iki. Paring asma sinten, Dik? Tulkiem. Nggih. Oh nggih. Inggih. Inggih Nimas. Napa bae? Napa sliramu tresno marang Kakang Nimas? Wis sepirang-pirang suwe anggonku mendem rasa tresnaku Kang Mas. Ning opo nyatane saiki? Iki lah apa? Iki kok ya malah gandrung kok diawake. Wes dhewe kok ya. Nggih, monggo. Ah, teater ki apa? Jerene podang kuning. Nggih, podang kuning. Podang kuning. Kasumanggaken Kaca Pradangga satu mundutan saking Rama Ibu cantik-cantik. Wonten. Podang kuning numpak sepur. Ayo, terus. Podang kuning numpak sepur. Ah. Nggih. Yo. Yo. So. Yo.
tak sawang mbok aja ngecek podang kuning akal kowe mikir punowe ireng tak sawang tambahan manis bebek bunga kang lakon nyanding slirane Tutut ati Ratna monggo numpak sepur mudhun kota pati yen kepengin makmur ayo sing hati-hati apa gunane wong main judi domino lentre cakilan remi akeh korban main judi bondone entek urip pembrindili monggo numpak sepur mudhun kota Rembang yen kepengin makmur aja lali do sembah ya nggih ngene Kang Mas nggih buru cukup urung neh udah cukup awak dhewe nyambut gawe kudu eling padha ayo ta perkara seneng-seneng iki ora kaya mengko bengi entuke mbacutno wektune ya dawa insyaallah mengko bengi dibacutno kanthi sarana sing pas alhamdulillah matur sembah nuwun wong jerene lelakon niki kudu ana rampunge iya Kang khususipun kagem sedaya warga Bitingan matur sembah nuwun bilih gadhahi maaf kalepatan saking kula sak kanca nyuwun agunging samudra paring ayo awak dhewe padha sowan